Pak, sampean kok aweh duit aku 1 juta tok kurang-kurang. Lowongan iki lho, waya pendaftaran sekolah anak dhewe. Seragam sak jahite kira-kira 2 juta, Pak. Durung liya-liyane. Lah duweku yo mau sakmono tok kok, Bu. Yo golek utangan nang kono-kono ngono, Pak. Apa golek utangan sapa neh? Lah sampean nak ndi, Bos? Utang Pak Mandor dhisik dek yo kena. Aku ki mau wis jawab bon karo Pak Mandor yo, Bu. Tapi ra dikeki, alasane ra di duit, alasan ini, alasan itu. Pokoknya banyak alasan, Bu. Mosok Pak Mandor nganti gak di duit. Jatah Pak Mandor kuwi sing pelit. Nak ambek Mbak Nana karo Atika kok nyah-nyoh. Ndara apal karo watake Pak Mandor lho, Bu. Nak karo cewek-cewek ngono kuwi. Nak ra aku dhewe sing turun gunung ngono, ra ngatasi iki, Pak. Tenan apa ora? Pak Mandor wonge gampang-gampang angel, Bu. Nek ngasih Pak Mandor iso metu duwite tenan, kowe engko balik tak bopong, Bu. Tak cekel omonganmu, Pak. Yo, cekelen omonganku. Ya wis, saiki aku tak methuki Pak Mandor. Engko gang sediluk sampean nyusul. Oke. Tenan pora, sajake kok pedita-pediti sok yes. Karep apa neh? Ganti sing wedok sing dijokno. Rumahan mau tak kei po. Jo ngasih. Bos, Arep apa yu? Nek kowe mrene arep njalukno bon bojomu, ora ana duit. sapa sing ape bon? Lah apa? Aku rene iki ape takok, Bos. Takon apa yu? Berarti bener bojoku rene mengape njaluk bon. Iya yu, mrene mau, tapi ra tak kei, ora ana duit. Bener, Bos, nak gak mau kei. Nak sampean kei, mesti duitnya engko dienggo macem-macem. Aku wis ngira yu. Mula ra tak kei. Pokoknya, Bos, bojoku nek njaluk bon ora sah mau kei. Nek tanpa izin dan sepengetahuanku. Beres yu. Soalnya ngene lho, Bos. Sampean kan berduit, apian. Terus yo ora mentalan sisan. Mirku ki nak dimanfaatno bojoku. Kok yo ngerti nek aku ora mentalan iki lho. Iya yu, pesanmu tak eling-eling. Kalau Bos, bojoku rene. Engko sampean aja omong, nak aku bar petuk sampean yo, Bos. Beres yu. Bos, Apa lapor neh? Ora ndek duit aku. endi omong arek ape ngatas iki? Nyatane jek omong ora ndek duit. Berarti guys do bopong aku. Tulung, Bos. Utang 1 juta tok iki lho. Apa tak aku bayar daftar sekolah anakku? Yes, Bro. Ya, tak kei bon, Bro. Cuman ya, Bos. Iya, Bro. Piye, Bos mau? Loh, ya tak kei to, yu. Jarine omongmu bukan ngei. Sip, Bos. Menolong orang lain kan dapat pahala. Maksudnya? Ya ora ono maksud apa-apa to, Bos. Nek sampean mempermudah urusan orang lain, mengko urusane sampean yo dipermudah. Ya pokoknya sampean tak dongakno rezekine lancar, proyeknya rame, berkah barokah, Bos. Orang ngono, yu. Lah duit sing mbok cekel iki mau ora mbok ngijoli aku to? Ora. Tiwasan tak kei, yu. Tak kira mbok ijoli. Ora, Bos. Maksudnya ki duitku ki lagi 1 juta, kurang 1 juta. Mulai bojoku tak kon ngei. Aduh. Ketiwasan. Matur suwun ya, Bos. Piye, Pak mau? Berhasil toh? Iya, Ibu. Ki dibane Pak Mandor 1 juta. Yes, ayo balik. Ini motormu, Bu. Sik toh. Apa nih, Bu? Lah janjine mau? Manung matu